Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ini adalah channelnya Bedil channel wiu wiu wiu. Bendil channel Wiu. Ngopi bos di ngopi. Or. Ngopi bos. Ini ngopi, bos. Ngopi nyantai. Ngopi nyantai terus. Nah, iki ada Coba. Karo anakmu re tak lebokno vlogku jajal situ. Biasa anak terus ini kok kesuwen. Nyapo? Hah? Tak cilik nyapo to? Nyapo to? Periksaan suwi nggon aku yang ngonten jok isu. Nah, kan. Periksa piye Mas itu? Iki wis mlaku burung wis ya. Perintah kopi cepet ora enak bro. Ini kata-kata bedil wong edan. Sopo? Ipin. Lah nyapo to wong anu kon rene to cahe kok wong bidire beli wedhus sesuk iki cahe. Iya sih. Wah, beli wedhus matamu yo sok domo. Lah wedhus wonge. Oh, jadi anu Wonge oleh sembang wedhus. olah sumbang wedhus. Sesuk dase kuwi lho tak jeneluk, dase kok Arep nggo apa tadi? yo langsung dikropok to kok. Jas injek entah. Oh, iso. Ya lo, sayangku liwat iki lho. Tapi tenan pera. Ya gua jauh vlog dulu. Coba. Lho, kok iki lho. Iki dek ben kita kon bener karo iki. Iki lho. Karo iki kan masuk ke pipin lho kan. Ah, Karo kuwi kan masuk to. Lah kok malah lali megene wong. ngawur iki ngopi, relax, rokokan. Ora wae kapet suwi lho. HP ku ki rusak le, HP ku rusak. Joko HP ku rusak cemplung waduk lho Mas mancing. Kuwi kowe jajal vlog kena ora iso suwi ora kok. Iso. Kontri lho sampai gak gawe duit. Gadwe. Kok iso. Videonya kok gak iso suwi ngono kuwi gawe. Ning ndi to? Ora kowe ku. Aku sak menit wis enek sak menit tur blek. Video lha iki luwih to wis 2 menit. Kuwi matku cek kuat berarti. Iya Jowo. sama. Oh, bener memorine hapus email penuh. Iki gak jowo. Lah ya tak Memori hapus. wis dihapus terus ning film manager digolek ana sampah-sampah wi hapus ono lah Sampah piye to? Lha kowe kuwi ana sampean aku tak golekne. Film Lu kok manager. kanu golek jajal kok hapusan. Aku sih budrek. Cucu memori penuh no. Yo memori wis gak kena langsung balik bar video balik nah. Langsung kok Kak Noneh wis Lah, gak Wong. film mo. Gak gelem. Lah kok galeri di sini kok video sing kuwi hapusan tak ngapa nyatane ya kena. Apa ya video sing wis mbok upload kuwi hapus, video sing mbok upload. Lah nek video sing wis bar tak upload kuwi nggone video kuwi kok kehapus ora ning gone YouTube. Ya ora tau kowe mlebu ning YouTube kok. Wis publik kok. Kowe nyimpen ning YouTube terus Mas Yowi. HP-mu ora kanggo kowe ganti. Penting channelmu ora diganti ya jek kuwi terus video Kok iso. enek terus. Kucing ini kucing. Netan. Kita di Enek wonge. kita nih guys. Netan wong iki dhewe budal dhewe. Wedi ini opo ya? Apa? Iya. Jal. Loro. Nek Rungane ta saya rungane. Kuwi sodik ora aku. Lah sodik baru lah duit akeh kok terus kon bir. yo apa? Mbok lah kondi lah guru-guru. Iya dingin itu kon. Nah, aku ora dikacari blas. Ya ya sodik Dan iki. di toko iki yo ngecari aku di toko yo Lah belas. haro likur. Iki enek biar kelompok ini gue jajakno ngono. Kuwi ora enek duit iki. Dul ta anakmu gurene? Anakmu kowe rokok. Dibel Yo to video to. Wong lanang kok. Kok gampang. Lanang kok wedi arep bojo ki wong lanang apa lho kok. Modele lho. Anggake lah ning jaba lah amar bojone ta. Maya mah. Mah, Mulai. tak vlog tak lebono YouTube Mas. Arta ambung. Ya udah. Kuwi ndang lek titik kuwi lho. Lah kuwi lho. Alah. Iku gak tau. Oh iso. Kilo. Sopo? Paiman. Di. Kilo. Enek iki pinu. Kilo panitiane kilo. Ngono Joko kilo teko kilo. Kilo. Joko rene go wedhus sak Nah, itu kecerane kebuk kuwi lho. Wah, keceran opo, rene keceran pangan dhewe Biar teko iki, biar teko. Lah agar teko apa lek? Nggih, jadi sedan, monggo. Jadi sedan. Oh, Eri.
Heri Rebu ya, Heri Priyanto. Heri Priyanto. Berarti itu siji Heri Priyanto iku enek lek. Oh yo Pak lek Rebu kalau. Ya kela wangi kela. Ibu wong bulu ra ro kelo. Enggak, maksudnya Heri Rebu koyo ngono. Tak telerono mak kleru sama. Kela wangi tengok-tengok kelo. Ya apa tengok-tengok ke apa? Wae wis gelem nampani lho. Dadi vlog iki. Yo. Lo mau piye oleh kita lho? Warungnya ayu nih ngene lho. Tumpuk udung le. Nah, lho. Ora gelem ngambung. Nek sing tuku blodong-blodong nih lho malah gratis lho. Sama drodong jagung, drodong beras kok. Brondong jagung ibu ae kok. Iki brondonge patak warak kabeh. Warunge lambene cantik. Ya. Kopi. Sampurna. Sampurna. Kene iki lho jane angkruk rada digawe rada anu ya. Ayo ketok pring dienggo angkrukan kene lho campuran menak. Ngatek kene lho. Iya lho, Bang. Menak mau. Iki sapa iki? Piman. Tahu ngerti terus. Takoki to Dil Paiman. Senenane. Isae Paiman ditakoki yo bedil malah. Kalau jenenge pacaran karo Yamar. Manisane kan ini tok. kuwi lho. Aku wis gak masuk ke gas. Gua bisa tenek Paiman. Yo yo nganu blok las diplok yo blok. Kuline cilik diketono blok. Ya kan aku iki Isae Paiman piye hubungan. Saya memang bisa. Karo sapa? 14 menit jeda mau 14 menit bijak lah. Takono hubungane Piman pisamu karo Nyama. Oh. Sida apa ora? Kakek kok kulon iki. Dolen. Lho angen-angene sapa ngevlog Mbak Ira ke jane nek Mbak Ira liwat iki. Enake. Modele jere Aja lali. turu. Bolo di-subscribe channelku Bolo. Malah melek Ben nah. menuju 1000 subscribe Bolo, ngundang selamatan Bolo. Alamat kamu apa bro? Ora. Sing ble wedhus kok ble pitik. Guna iki berapa lagi? Lagi 800. Lah bela gem terus kene ya wis langsung wis to. Wis sapa to? Wong kandhane HP ne cemplung waduk kok ngengkel ae. Tek ngono. Mau masuk malah kok. Bebek ta berbanyu. Malah berbanyu. Layak gak Mela. collab. Sel. HP ini gue live bisa kena kok apa masa pengaruh ya live ning memori. Collab gak pengaruh. Lah ora kena tapi urung tak jajal live lho iki. 14 menit terus tidak mau bijak lah. Jam isu. Nah iki. Ya. Gila bos. Kita karo pangan ya. Ya. Wes ngono bos. Live ku apa wis nganu ku vlogku tak akhiri ya, masih di Bendel channel. Wiu. Torot. Wes. Pirang menit